Nanging nyatanipun menika sampun paduka paringi pusaka nami. Rehning kula menika widodari kayangan. Kula mboten badhe saged lami mapan wonten ing Mercapada. Kula kedah wangsul dhateng kadewatan. Ingkang putra Bambang Swatama kula aturaken padu. Lho, piye? Wilutama piye? Kok ngono ke piye, Raden? Lho, kowe lah dalah. Aja mati aku. Wah, lah piye? Turun tewang kara kingken. Lir manguswa kang layon. Kenyelang kang memanise wadanan nira layu. Gumelku jemrah maratani marang sariranipun. Dewa. Lah kok dadi kaya mengkene lakon ingkang kudu tak sandang. Oh, Wilutama. Tega temen kowe menyang anakmu. Wah. Wis genep tenan lakon. Ya kaya ngene iki mbok menawa entuk-entukane nggonku ora gugumi turut menyang dawe wong tuwa. Aku wis dielekke sranane nyaris dening Kanjeng Rama Prabu. Sedyaku kepengin Kajana Priya kondhang ing ngrat ing babakan kasekten. Durung padha-padha kondhang, durung padha-padha ketemu gegayuhanku, malah saiki dotong-dotong nggawa anak. Lah dalah. Piye iki? Oh, anakku nggih, anakku. Aja nangis yo nggih ibumu. Ibumu ora ana. Swatama, ibumu ora ana ya, Nger. Tak ombeni apa iki? Aja nangis ya, Nger. Oh, kae kaya ana kutha cilik kae coba tak paranani. Aja nangis ya, Li. Sewu menika sinten nggih wonten nem-neman pekek ing warna teka gendong jabang bayi ingkang tasih abang singandika sinten Raden? Ya Raden Ayu, aku Bambang Kumbayana. Aku kepengin gulang tepung Gladiwanuh kelawan sira wong ayu. Nami kula Dewi Krepi. Kulat majaning nalendring tim purusa Prabu Purunggaji. Kenging menapa lare menika lan ibunipun wonten pundi, Raden? Pesajan bae. Dewi Krepi, lakuku iki kedarang-darang tanpa dadah tanpa pernah mendung kebaraten ana ngendi tibaku ya ing kono dunungku karo anakku Bambang Aswatama iki. Mesakno iki budi ngayang-ngayang kaya mengkene. Wis sepasar iki ora necep sak tetes-tetesa. Upama dudu tae ngawir ya tedhak ing Maratapa ngono tak kira mesti wis teka pati bocah iki. Apa Sang Dewi keparang mitulungi marang kasangsaranku lan anakku Bambang Aswatama? Raden. Kula aturi lenggah langkung prayogi rumiyin. Monggo Raden, kula aturi lenggah prayogi.
Sajake piye? Sajake piye? Kowe nyawang anakku iki piye, Dewi Krepi? Inggih. Kula menika waleh-waleh menapa nadyan yuswa kula sampun semanten nanging kula menika dereng nate emah-emah. Oh nek ngono nuwun sewu. Sing ngandika iki nuwun sewu lho ya. Prawan kasep. Ngono kok dadak dicethake. Ning kok ya isih wewek ya. Ya bawane urung tau dijamah dening priya mula aneh nadyan to wis ya swane parandene seketok ayune. Mbok ya ora susah kokean gunem sing kaya ngono. Ciptaning manah kula mboten sanes namung welas dhateng lare menika ingkang nangis kados megaten tanpa meneng. Raden mbok cobi. Kula jak langkung rumiyin ingkang putra mbok menawi saged kendel. Oh, dadi kowe gelem ngajak anakku ya. Coba. Nyo. Ayo melu. Le kendel Raden. Tobat kok terus meneng mak klakep. Lho kuwi ngopo kuwi anakku kuwi ngopo kuwi goleki apa kuwi? Inggih kersanipun menawi purun jarakan nggih sampun glambreh. Kok le tanpa srobo-srobo. Tanpa taha-taha kok iki ning ngendika lho. Nyanyi kaya ngono ketokmu klunah-klunah ngono kok gregetke kowe iki Krepi. Inggih, ninyatanipun ingkang putra lak kendel to. Iya aku Bambang Aswata. Oh. Muga-muga bisa metu banyune dadi anakku bisa necep katresnaning ibu nadyan to kowe mung ibu sambungan upama to kowe gelem Krepi. Inggih. Rene nyatanipun lare menika lajeng sak menika liyer-liyer. Kawis tinggal tentrem wonten ing pepangkon kula Raden. Banjur karepmu menawi wonten keparenging galih kula ingkang badhe ngopeni Bambang Aswatama. Kuwi tenan? Lila lair tusing batin. Lair tusing batos. Kula udhakaken gesang kula kangge lare menika. Laku. Ya kowe sisan. Dalah. Ngaturake gunging panuwun ya wong ayu. Piye. Anakku ketok jenjem, ketok marem. Nyatane sare esmu mesem Bambang Aswatama. Nanging menika kenging menapa rambutipun kok kaku kados rambuting kuda to Raden. Kenging menapa sukunipun dlamakanipun kok atos kados tracaking kuda. Ora susah kowe guneman kaya ngono ya. Ora susah merkarake perkara-perkara sing kawuri. Wonten lampan menapa lan bocah menika mboke sinten? Dudu ora enek mboke bocah iki. Weruh-weruh ya kaya ngono kuwi ora duwe mbok. Mokal bocah mlethek saka kayu watu. Kula kepengin ngertos ibunipun lare menika sinten. Engko ge anake wong ngablak. Kowe iki ngopo ngono lho? Kok weruh ngablak bareng kuwi? Nyatane raos kula kok tasih wonten sandhi ya kepengin pitaken salebeting batos kula. Raden. Mbok inggih keparing-paring dawuh. Ya wis ngene wae. Tinimbang mengkone malah dadi sandungan nggonku bebrayan kelawan sira. Nanging aku kepengin nanjihake perkara iki, aku kepengin nodi lahir batinmu. Nggonmu gelem nampa Bambang Aswatama lahir tumusing batin ngemong nganti selawase kelawan aku Bambang Kumbayana apa pancen kowe mung tuhu welas menyang anakku. Inggih kula sampun matur ngajeng. Gelem karo anake, gelem karo bapakne ya seneng karo anake. Kudune rak ngono. Ning tenan kena tak ugemi. Inggih kenging. Nanging paduka kedah janji menawi mbokipun lare menika cetha sampun modhiar. Nek mboke bocah iki urung bongko. Oh, lah kok dadi kaya ngono?
Lah tujune bener kandamu. Mboke bocah iki wis ora ana, wis mati. Wis mati. Oh ngaten. Saestu menika. Iya, kenging kula gemi iya. Mangke salah setunggaling dinten lajeng wonten manodya ingkang muruki dhateng ngriki ngupadi yoganipun ingkang lami Bambang Aswatama. Dengan wantun tanggel perkawis menika wani aku sumpah napa bae. bedelen dadaku kekreken jantungku, ketok-ketok atiku. Selawase sing dumadi ora bakal ana wong wadon sing bisa nyanding lawan Bambang Kumbayana kejaba mung Dewi Krepit. Sangsaya dalu hararas tabyor kang lintang kumedhap Sonya tengah lumrang gantaning puspita kareng maning putyanira kedhep tresna aku nyawangku cepete hanyelai sapa iki wah sik aku kok kaya tau roh karo piyayi iki dimetarami dhisik turuk neng nong nang tong tok inggih. Menapa leres menawi panjenengan menika saking Projeng Majapahit? Iki leres ngendika panjenengan dalem Kang Mas Hayam Wuruk. Mbok rasa nganggo ayam. Nek mboten klentu panjenengan Mbak Wulan, nggih. Inggih leres Kang Mas Purwo. Nyambut damelipun wonten ing Radio Republik. Tasih nggih. Tasih nggih. Itu memegang teguh apa yang menjadi slogan Bung Karno. Peganglah RRI dan sekitarnya. Nek ora nganggo sekitarnya nek Bung Karno. Gur, peganglah RRI. Nek ora nganggo sekitarnya. Nah, RRI menika sekali di udara tetap di udara. Di udara. Sekali di belakang tetap di belakang. Belakang RRI. Mbak Wulan, dos pundi kabaripun? Dos pundi? Pangestu panjenengan dalem. Sae. Kawontenan kula kados ingkang panjenengan pirsani sakmenika Kang Mas. Oh inggih. Wah, ya wong piyayi panggung kok kula ya ora aneh. Ngaten menika kawontenan kula Kang Mas. Wiwit rumiyin ngantos sakmenika tasih sekeca kemawon. Namung sawetawis wekdal Inggih. kula kalian panjenengan dalem rak mboten kepanggih Kang Mas. Non? Sampun sawetawis wekdal. Mboten? Mboten pinanggih. Inggih leres. Mangke pinanggih. Kalian malih kangge nyrantos rawuhipun priyantun saking Dandang Mangure. Ingkang sekedhap malih kepareng badhe rawuh nggih. Badhe mbeta Sikuntara Sikuntari topeng red ges kluntung waluh. Nggih. Niki saderengipun menika kula nderek remen nggih dalu menika nggih Mbak Wulan dipun timbali kalian Roko Mas. Inggih. Ingkang kagungan kersa Mas. Wah, duh rawuh.
limpam. Nah kono kok karek gaglak sing golek kuwi kok. Wah. Ya disoroti nganggo lampu kaya ngono wah mengengeh kaya Dasamuka kamanungsan. Jas. Obat. Inggih menika para tamu, para sederek, para kadang-kadang, para sepuh, para pine sepuh. Ingkang nembe rawuh mawi rasukan Jambon inggih menika ingkang nurunaken ratu-ratu tanah Jawi. Nggih, Mbak Yu Mentir. Mbak Yu Suji saking dusun Mentir, nggih. Matur nuwun. Menawi ingkang sisih mriki piyambak Mbak Herumi Kano kula sampun dipun tepungaken nalika limbukan. Lajeng menika anak kula Puri ingkang mripatipun dipun tambahi sepeleng. Lajeng kang biru menika pujiani triplek, lajeng ingkang setunggal. Waduh. Sing jejere Mbak Wulan ki nah, yang pancen ya pinter le milih, pinter. Le matik-matik niku bojone sing ngendang. Bojone sing ngendang. Badya ingkang ngendang nika awon tanpa rupi ning menika bojonipun. Wis ora apa-apa ya wong jeneng kodrating pangeran ki dhewe-dhewe. Wong ki nek arep mesti dadi jodhone ora kurang merga. Suket godhong dadi rewang. Ya lalah. Wong aku yo ngerti kok bojone Bagong biyen iki sapa nek aku yo ora. Niki kula pethuk 30 tahun nggih nembe pethuk niki kalih Bagong sing ngendang niku. Niku rumiyin pengendang kula Jaka Lara mbiyen. Pengendang kula pisanan nggih niku. Tuh. Ini niku pisanan niku ngantek kira-kira tahun 90-an loro. Wiwit madeke paguyuban karawitan Mayangkara Bagong mboten tumut. Ngantos sepriki lah lagi ketemu niki. Ngendang iki kok kendangane jek kaya mbiyen. Sik ndelang tungkur, tak tungkur. Nggih. Niki ya ora dadi ngapa-apa. Petuk dulur kabeh. Dipun rawuhi kalian Mbak Kitci Emerson, Mas Wakidi Dwija Martono saking Amerika Serikat. Saking Jakarta. Nggih, kula nderek bingah kangge Mangkugati mugi-mugi dinirgakno yuswa durga mendhak kala sirna. Kala mau sampun ngasta pegelaran hebat. Aku ya ora ngira nek panjenengane Mas Kiman iki iso ngasta mayang barang. Wah, suarane gandem. Nek nyuarake Ndara Bima ini iso gembleger. Terus diganti dalang pangruwatan. Sing Mangkugati wah kekuwunge nelahi. Bareng diganti karo dalang Kesiku. Kesiku. Nah, di kula Mas Bawa iki apik ya tetep suarane ya becik, dasare nyanyi dangdut ya pinter. Dalang kok tembang-tembangan iwak peyek. Nek arep Bawa ki enek. Nggih. Matur nuwun sik, kula meneng sik ya Kang tak nakoni Hiromi sik ya Kang ya. Tak nakoni Hiromi. Ya, dibawa. Rene Kang. Nggih. Coba Mbak Hiromi lho. Mbak Hiromi Kano, masih makai Kano? Nggih, tetap niku. Apa itu Kano? Kano niku nama keluarga, Oh, kula nama asli keluarga. nggih. Padane Sugiyanto Sastra. Sopo? Tumio ngono ki ya degene keluarga sastra. Nek iki dari Jepang ya ada terah gitu ya, ada terah. Dadi nek kowe terah Kano. Nah, mongko nek cara nggon wayang Kano ki Prabu Sri Mahapunggung, Ratu Purwacarita ya Prabu Kano. Nek kono Kano itu apa artinya itu? Enggak ada. Mboten enten. Mboten enten. Jadi nama orang Jepang itu enggak ada artinya. Nama sendiri ada, tapi nama keluarga tidak ada artinya. Oh gitu. Nek nama sendiri upamanya Hiromi, itu artinya apa? Tapi perhatian dulu, kalau Hiromi saya dan Hiromi yang lain itu beda artinya. Oh. Oleh Jadi karena podo-podo kene upamane jenenge podo-podo Slamet ya. Slamete Pak Suto karo Slamete Pak Noyo kuwi sami. Lain nek kono. Lain. Nggih. Oh nek di Jepang lain. Ya. Kalau Hiromi kamu artinya? Kulo Hiromi
Hiro saking hiro niku subur subur makmur terus indah cantik ngaten. Napa hero ki nek kene iki pulpen. Nah, kenapa? Pulpen yo. Kenapa niku pulpen niku? Lho, kene hero ki pulpen. Saya tidak pakai. Lah mi. Itu tadi Hiromi gitu. Terus keinginannya orang tua saya itu jadi Hiromi itu walaupun ada kesulitan bisa diatasi. Oh, Hiromi walaupun ada kesulitan bisa diatasi. Iya. Lah kena ngopo kok ora iso ngatasi kemelut keluargamu dhewe? Kok ora iso? Aku harus bilang apa ya? Lah katanya Hiromi selalu bisa mengatasi, kok enggak Ya bisa? enggak, itu cita-citanya, itu keinginannya. Oh, tapi perkara enggak bisa ya urusan lain gitu ya. Iya. Padha karo Bakong padha ya semono kuwi. Enggak. Ndek ben ya ngono kuwi omongane. Ibu masih Sampun sedo. oh. Kowe iki ra ngerti basa Jawa. Mbok ngau basa Jawa itu yang baik yang benar sing halus ngono lho. Nggih. Basane sedo ki sing paling halus kuwi mudar. Ngerti lho. Mudar nggih. Itu wa bongko. Bongko. Iya. Niku paling halus. Paling halus. Nek itu sedo apa mau sedo kasar itu. Kasar. Di sini kasar. Oh, tapi untuk ibu saya sendiri nggak apa-apa. Tapi untuk jenengan benjang-benjang kula ngagem niku, nggih. Nganggo apa? Oh, Oh, cangkemmu lah. boten. Katanya halus. Lha kok aku ora kena kuwi ngono. Bahasa Jawa itu ngalih sak pekecapan itu wis lain artine ngono ya. Nek sinau bahasa Jepang mungkin lebih mudah. Nek bahasa Jawa itu angel. Wong gununge nek bahasa Jepang iki gunung apa? Bahasa Jepang. Iya. Gunung. Gunung. Yama. Yama. Nggih. Yama. Oh. Yama tok. Yamato. Nah, nek kene nek gunung Haldoko, Ardi, Redi, ya Ancala, gunung kabeh Wukir, gunung. Siapa sing ngomong dimpil ngono mau? Dimpil piye to? Itu. Makanya ya harus hati-hati lho, Hin. Ya, dengkul karo dangkal beda. Urul karo al ngono nek dengkul ki ning sikil, dangkal ki resik awak, reget awak. Kuwi, yo. Cangik karo canguk beda, nek cangik ki wayang, nek canguk tukang delok ngono. Wuru karo wuruk beda, nek wuru ki tegese mendem, nek wuruk ki mulang utawa marai. Turu karo turon kuwi beda. Turu ki tegese wis turu tenan, nek turon ki leyeh-leyeh ngono. Aku mak tratap to gong iki malah terurung mesti nek sing dadi padahal iki enek padane wetah iki artine wutuh. Lek karo to beda. Nek artine padha itu wetah wutuh ngono. Sagah sago, pecah mati. Pecah kuwi. Nah, nek pecah mati. Lah kok ora padha? Lah ora mesti ngono ki. Ora mesti padha. Hiromi punya saudara? Punya. Siapa? Siapa saudaramu? Ya, adik laki-laki. Oh, laki-laki adikmu? Nggih. Jenenge sapa? Jumiran. Mas, sinten? Jumiran. Oh, Jumiran. Siapa? Niku Jawa. Masanori. Oh, lah. Masanori Kano. Wong Jepang enek jenenge Mas Sanuri. Mas Sanuri Kano. Mas Sanuri Kano. Terus masih ada lagi? Enggak, cuma itu. Cuma dua saya sama dia. Orang tua sudah enggak ada semua. Tidak ada. Kalau orang sana kalau mati itu dipendem atau diobong? Dibakar atau diobong? Dipendem. Aku pengen ngerti budaya Jepang kok diomongi kok. Zaman dulu itu langsung dikubur. Oh, Tapi karena sekarang tanahnya mahal, jadi dibakar dulu, tapi tidak sampai abu-abu. Oh. Masih ada tulang-tulang. Oh, terus didengkleng. Didengkleng piye? Ya wong negara maju ki gur arep mendem wong wae ora iso ki lho, Gong. Mergo laranging lemah lho. Ngantek digaringke kono ora dipendem. Ning tumraping agama kono ya ora dadi apa-apa ya desa mawacara kok nek agama kono entuk ya aja dilokke wong kono ya ngono. Terus
Sekarang dibakar. Iya, dibakar. Sudah semua. menjadi tulang. Setelah itu dimasukin ke kotak gitu ya. Oh, kotak. Terus suri masukin. kecap. Oh, kalau jenengan benjang bong. Wah, kok keprok cempol Di kecap nggih. Enggak bisa nih. Wah, ya namanya budaya. Hirumi, Oke. saya ingin kamu nembang dulu sekarang. Ya. Nembang kira-kira sing menungso ora mudeng. Nembang apa? Nembang nek cara kene aku wis krungu ket sore kowe nyinden gali-gali mau barang enek sing blero barang aku krungu mau. Ning saiki kowe nembang sing tembang Jepang. Jepang. Ya. Oh, Tembang Jepang. Lah terus iringane apa, Gong? Ora usah diiringi, wah nek sing ngiringi tak sampluk engko. Ora usah digamli. Oh, ora usah, wis tokno wae. Lah kejaba engko nek kira-kira ritme engko tak dug-dug terus tong dung ngono kuwi enek engko. Ning ben muni sik. Lagunya kira-kira yang lagu tradisi sana apa? tradisi nggih. Umpamane nek kene enek mentok-mentok, enek cublak-cublak suweng, enek ilir-ilir, nek kono apa lagune tradisi? Itu lagu tradisi berarti sebelum Jepang itu sebelum kena diatonis. Oh, sadurunge enek musik diatonis mlebu rono. Terus kaya apa lagune? Nggih. Urung enek slendro pelok, urung enek diatonis ki terus apa? Sorambushi, nggih. Lagune apa? Sorambushi. Oh. Torambushi. Torambushi. Kaya apa? Piye, kaya apa? Oh. Oke. Monggo kok sederek. Anu sik kombawa, matur karo para pirsawan. Nganggo basamu dhewe. Oh, Kombawa. hai. Konbanwa. Kok sik hai ki apa? Hai. Nggih, ya. Oh, hai ki nggonmu nggih. Nggih. Nek kene kirik. Mboten no. Iya, Kene kene mosok hai mboten no. Oke, di kene ki hek ngono kirik. Mboten. Protes kula. Dadi nek kono Hiromi ngono kuwi hek ngono. Dadi nggih ngono. Hai ini pisan. Oh, hai ki pisan. Nggih. Tidak boleh hek. Enggak boleh. Oh, enggak boleh. Ya wis. Oh, ya cangkem-cangkemmu dhewe karepmu. Oke, Sorambushi. Yareng sorang hai okino kamome ni shiotoki toeba watashi wa tatsu tori nami ni kikechoi yasae saha no dokkoisho dokkoisho Ya kok kaya ndek-ndekan budeng-budeng. Kusuma gantane arum. Kaya nek kono ya nek budeng-budeng to, Mi. miripan nggih. Nggih. Sami-sami Asia. Badan. Kusuma gantane arum. Oh alah. Itu sudah selesai di situ tadi. Apik ya. Wah, Iki lagu nelayan. Oh, nelayan. Oke. Seorang itu memang itu bahasa daerah. Itu terus Tegese busi apa? itu Busik. seperti gregel itu teknik. Busik ki apa? Busi itu seperti gregel. Gregel. Degel. Nggih. Gregel suara itu. Nggih niku. Niku busi. Busik ki ya Bagong kuwi ora tau adus kuwi. Busik kuwi. Oke. Wah, matur nuwun ya. Oke, sami-sami. Ya. Kamu nek punya ibu seperti yang di sana itu gimana? Gembira. Oh, gembira. Nggih. Mengapa demikian? Rezekine akeh. Akeh. Itu pengisap darah. Bagong pengisap darah. Turuk.
Buruan sik. Dipun waos piyambak-piyambak nomeripun kala wau. Ya. Sik, kok nek ora tak kabehke engko ndak bubar kok. Apa, Gong? Nomor 1 nggih. 2101 mendapat setrika listrik. Apa iki? 2101. Enten iki setrika kok sik. Pun nggih titeni nggih. Selajengipun nika pikantuk blender 2556 blender. Mangke langsung hubungi panitia mriku mawon. Salajengipun 2752 setrika 2752. Engko gek malah ndekku sih. Ora tak tiliki malah. Wah. Iki kok malah penggenderku. Iki lho ora ngapus iki lho, 2752. Dikanyo kaya panitia. Iki sing gender, iki nasibe lagi mujur. Mulane nek dijak ki mangkat ngene iki. Rezeki iki sik. Oh, lah. Terus malih Magicom 1179. 1179. Sapa iki? Gorok penyimpengku. Wah. Iki lho. Nah, iki kok. Terus Magicom malih 1244. 1244. Nah iki Pak sing nggih pun mriku mawon. Diaturke mriku ana Pak ampun kula. Oh peniti gamelan. Oh sing kagungan gamelan iki wah alah wis wong duwe iki. Apa? Magicom kala 1244 nggih. Lajeng malih kipas angin 2788. 2788 kipas angin. Lah iki dispenser. Wah iki 2464. 2464. Sinten ingkang pikantuk TV tok tok tok. Bacaan kok. Ngisor dhewe nomor 8 sing mendapat TV. Nomor 8 kuwi. Mereka ingkang pikantuk hadiah TV 1 2 4 tak ulangi 1 2 4 sing ditelung angka ki ndredeg iki 1 2 4 8 Sinten ngacung 1 2 4 8 hadiah sebuah televisi. Sinten ingkang pikantuk televisi Nek yoga rasah iso kae. ora enek kok iso enek Sing catetan cilik. oh sini iki oh niki tesih sakniki kabeh sisan oh nggih nek pamundhute penonton nggih diwasake oh sami to Lah nggih 1248. 1248 sinten nggih TV wacanane sapa 1248. nah lah piye iki Kalau emang gak ada bisa diundi kembali. oh kudu diundi TV-ne kudu kena Apa langsung aku ngono ae?
Oh, ngopo to, Run? Pripun? Dipun serantos. Diserantos. Kajenge. Nggih, ayo gojekan sik di Yanus delok. Ayo Budhe. Yo. Sik, anu alus-alusan sik, anu jineman sik. Oh, nggih. Jineman kula nyuwun ingkang nyinden Mbak Pujiani Triplek ingkang ngasta kendang Mbak Kitsi Emerson saking Amerika. Wah, kaya ngopo? Ingkang nyinden Mbak Triplek. Monggo. Monggo kula nyuwun anu gungan. Ben karo ngenteni nomor niki. Ada pesinden dari Jepang, ada pengerawit dari Amerika Serikat. Ada pesinden yang klambinya jambon dari Somalia. Ngopo kok nggone wong kaliren Korban kelaparan. ora mudeng. Oh, itu kocokan terakhir. Oke, iya diumumke sik. Langsung. Untuk hadiah sebuah televisi nomornya 1157. 1157. Kok iso angel men to tipine iki? Iso renek to. Wonten? Wonten, Pak. Oh, monggo. Oh, lha iki no. Ya. Oh. Pak Dikaremen wis kecekel iki, wis genah. Ngaturaken panuwun dumateng Kang Manggugati, simbah so Pak Man so Ibu, matur nuwun dene sampun maringi bebungah. Saya masuk gimana? Matur nuwun lho kek. Monggo, ayo Mbak Triplek. Monggo. Jenemanipun menapa menika, Mas? Anu rekambang mawon. Nenonane kali mas kowe dateng rayang nyambut gawe. yo aku wayane Halo. ayo Black
matur nuwun dumateng pendyanipun Mbak Triplek Ngapunten, ingkang Mas. sampun tri kebun dhateng Mbak Kensi ingkang sampun paring kendangan dumateng Triplek. Kok Triplek kok dumateng kleru kuwi kok. Oh, sing kleru sapa ora kleru. Irama siji kok ya plek. Kowe rak irama setengah ya plek. Setengah. Iya. Hati-hati wong Mbak Kenci iki piyai ahli karawitan kok ora agek ginting ngono kowe nek ora ngati-ati bekong kowe. Ron, Dawuh. piye seneng? Wah, nggih bingah sanget dalu punika rame jan. Tak kira kok kaya nang film gadung kae. Pripun? Ulah. Ya bar dahar kae. Lagi rikala teng pelem gadung dalang gondang jebule ya iso kapusan. Ngapa? Lah wong aku nggo bojo loro sijine wong edan tak tuntun ki ya didaraki. Arek bojone. Daraki bojone malah kon nembang barang. Oh lah ya aku ora mudeng kok. Lah nika wong edan niku ngeyel melu dandane. Lah kok ya mbok entuki. Wong sumbare niku lho sing medeni. Aku nek ra entuk melu munggah wayangan tak barke lho, ora pra malah medeni. Apa iso barke wong mayang? Lah nggih mulakne lak terus kula jak munggah nika. Heeh. Wah alhamdulillah bareng derek jenengan munggah panggung Mas Petro. Pripun? Esuke dadi nemen, Parah. malah parah. Aku ki majane mari-mari wong edan. Mari nggih nek disuwuk wong nika mboten nyuwuk. Kowe sing marai edan kowe malah. Nah. Lah niki entuk melih niki. Endi? Lah niki Ngawur ki pepundhene wong tanah Jawa kok arep mbok. Lah nggih pepundhene wong tanah Jawa niki wau kula temu teng ngarepan mriku. Arep mlebu gak wani, metu meneh, arep mlebu metu neh. Napa to budhe? Antene limbuke ra metu-metu genah limbuk metu dik sore kok digoleki. Oh yen genah wis ditokke karo Pasukiman kok. Tarun, Nah, mlebu nyanti metu ngendi? mlebu rene. Nanti terus nek mlebu Piyayi sementen akeh iki ngarep-ngarep jenengan. Nggur siji tok sik pengin disawang. alah diarep-arep apaning. Eh, Wayake wis mati ae jek kon ngegol bokong nu kok. Diarep-arep. Kuwi wae anggere tak jakke to lho. pripun? Aku tak jakke to. Nggon klambi iki ditulisi Ibu Negara. Kuwi negara ngendi jan? Oh, ditulisi Ibu Negara ki acara wani-wani lho. Lah nggih sing kula senengi siji. Apa? Niki wau alisan niku lajeng kula alisi. Cobi budhe kula alisi kajenge rada nyeni kula lak ngeten. Terus ra iso. Alisane sindek sak ngalam donya apa enek sing iso kaya aku. Lah kaya apa budhe glo, kaya gedang ngono. Oh lah ya ngono. Oh ya tenan ngono kok. Ning ra apa-apa saiki semorot ning aku gelo. Pripun? Don. Biyen ki aku nek petuk budhe mentir ki mesti kagungane Waja Untu iki mesti dipatik nganggo monel meromong kae. Dadi anggere guyu mak pengengeh kaya ngemut sendok. Macling. Lah kok iki kok wis ilang di. Dadi waja biasa ngono wah ora menarik. Niku dilepas lak nggih mergo ngrumangsani. Piye? Ngrumangsani napa jare wayahe mati kok ijek kon nyinden niku wau. Lah engko nek guyu ora iso mak ngono. Ting entel. Lah kesorot lampune sik mak. Lah dibeli jenengan pun telas ae colongi jan ora nyolong rasane sapa sisan. Jare kon nembang lho. Bang niku wau to ajeng mriki lungguh teng buk ngarepan. Heeh. Enek wong nuntun pit wong tuwek ki rekake diloroi. Bola-bali nek wong loro ki suda rungu. Nuntun pit niku diloroi. Iya. Ajeng ndak pundi to Pak De lak ngeten. Saya nyari, wah niki bengsine telas. Aku let tuntun mboten kula tumpaki. Lah kok mriku cek ngeyel. Wah, dalane penak ngalor Pak De. Rumangsane iki wong bensin tek dikira nyauri ngidul ngono apa piye? Ora petuk iki. Ora petuk. Ken nembang. Nyanyi. Apa? Nyanyi. Ah. Oh, wah. Nembang. Oh, nembang. Iya. Apa Ron? Lho. Nyuwun pirsa. Kowe ngakon mesti aku takon kowe apa? Lah ngakon sing ngakon aku terus taren apa ngono aku njaluk kono njuk bayaran. Iya. Lah remuk naku. Ya sabar to. Lah nggih niki kersane nyekar napa Mas Petro?
Lha sing seragenan kula nek krungu Gendhing Solo nak bendina krungu. Nggih. Ala Bu Mentir kak ya arang-arang krungu. Seragenan. Seragenan Bude. Oh nggih, Mas anu nawa Reteng Mas, kowe ora tau Reteng. Reteng kok. Jumeneng mestine karo goyang no. Aku dhewe jaluk reteng kok kelingan aku. Apa? Goyang kayang. Inget ana idepe iki lho idepe. Reteng. Idepe Bu Mentir iki inget. Kaya pisang Ambon. Wong idep kok. Oh. Yo, sing jenenge Tumengeng Tawang iki ngono kuwi. Kuwi rumangsamu apa rambut kuwi? Halak niki kuwi kawat bendat. wayak wingi niku sewengi utuh merem mawon jebule pasang kualik. Lagi aku gak preso terus gawani kawat karo doktere kok dadakan kon nemplekne ning alik anu. Iya nek rambut wis radas kok. Dingaren mangsuli dek urut afene. Afene ora urut. Lah wong presiden wangsulan urut kok malah dalange gumun ki lho. Ndek ben nek tak takon iki ora tau gathuk kok. Mengslim sih. Yo, monggo Tete. Nek kaya arep metu buta gedhe ngono. Muga-muga pujiane sampean dadi ngono kuwi. Tak dongak-dongak. Ngingetno plek.